Raden ku sing bagian niku niliki wong sing aku harus adipati terung. Ana wong teko takoni meneh. Lah piye kok rene? Gowo oleh-oleh blimbing ora. Boten enten. Udah sakit menek lunyu nih polo Islam. Nih sing ra Islam, blimbingmu piye? Wah telas banget codot lu ra Islam lu. Wah tadi gue sampai benteng tengen benteng ki kiwondilalah mau coba diserang kalian Kediri Ratu Girindrawardhana. Begitu pun jelas benteng kiwa benteng kiri, saking mriki ngirim pasukan nyerang Majapahit sing minangka bapakipun. Napa mboten bapakipun Raden Fatah, tapi mungsuhipun Brawijaya limo terjadi perang besar di sana. Sebagian besar sedo dikubur teng Troloyo Trowulan Mojokerto. Niku laskar jihad pertama niku mriku. Duh. Makanya banyak sekali tinggalan-tinggalan. Ini dulu ono sing teng mriko. Jadi sistem perjuangannya para wali macam-macam karena sing dihadapi ini negara kuat. Ini Islam lebu teng Afrika menenteng wong niku negara sik goblok bodho-bodho zaman semanten. Teng Eropa dengan pasukan perang tawur ngono pemikirannya masih ngono iki dadi mau nopo-nopo enten. Diajak ngomong agama wis di agama. Dijak ngomong politik pun duwe kitab negara kerta agama. Dijak ngomong bagaimana membangun masyarakat sing sae duwe kitab Sutasoma. Diajak ngomong lembaga pendidikan gak ada Universitas Nalanda, universitas terbesar di Asia waktu ini. Niku jadi pun komplit bangsa niki. Mula alhamdulillah kita panjenengan sedoyo niki kenal Islam diwiwiti kali para wali. Lah mila kita panjenengan sedoyo ngeten-ngeten iki lak ngelingaken betapa jasanipun para wali termasuk jasanipun Syekh Jangkung. Nabat Gus Muafik enggang niki Islam aku mau mulia. Kau tinggal wali
Muhammad. Hadirin hadirat, zairin zairat, ingkang tansah dipun mulyakaken lan dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kita antu-antu panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kyai Haji Ahmad Muwafiq sampun rawuh wonten panggenan majelis pengaosan. Pramila para hadirin hadirat dipun suwun tenang lenggah sedaya. Kita dherekaken acara ingkang inti inggih menika angka gangsal Mau'idhoh Hasanah dalam rangka haul Syekh Jangkung Landoh ingkang kaping tigang dongso 80 kali tahun 2023 ingkang badhe dipun aturaken dawuh panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ahmad Muwafiq saking tlatah Ngayogyakarta panjenenganipun dipun sumanggahaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Bon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki depno mengarep sih ini. Digeser, di depno mengarep. Ampun teng kuping kula. Ngisare digeser lah, diputer. Nah, bon. Yeah. Bon boten teng kuping kula. Oh, didono njaluk didono niku. Lah iki kan ngedono didono iki wonten kali-kali. Ah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, kang rawuh, para sesepuh kang kalau hormati, kang saking jajaran pemerintah kang kalau hormati, sedaya hadirin wal hadirat ingkang minulya, nyuwun pangapunten boten saged kula sebat setunggal-setunggal. Kang minulya para rawuh, alhamdulillah kita niki ngekholi Syekh Jangkung. Nggih, Syekh Jangkung. Syekh Jangkung niku termasuk wali
generasi kaping kalih. Ya kaping kalih. Jadi Wali Songo generasi setunggal. Syekh Jangkung ini termasuk generasi kaping kalih. Nek wali sing saderenge Wali Songo niku nggih pun enten. Kados Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir ingkang ilat Jawa ngarani Syekh Jumadil Kubro niku generasi pertama. Generasi saderenge Wali Songo. Wonten naminipun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi. Wong Jawa ngarani Syekh Subakir. Syekh Jangkung utawa Mbah Saridin ingkang asalipun nggih Sarifuddin. Tapi wong ilat Jawa Sarifuddin dadi Saridin. Abdurrahman Durakeman. Abdul Qadir Dulkadir Jawa. Nah, Syekh Jangkung niki naminipun Sarifuddin kondange Saridin. Atawa ingkang enten ingkang ngendikaaken Kiai Lando. Soale teng pundi-pundi nuntun Kebo Lando. Saniki Kebo Lando niku larange ora umum. Nggih. Lah niki dikholi. Dikholi mila kita panjenengan sedaya nderekaken matur nuwun. Jadi kita ngrawuhi khol niku sejatosipun matur nuwun. Matur nuwun napa? Matur nuwun keranten kawontenanipun wali-wali rumiyin ingkang diterasaken kalih para ulama sing nyebabaken kita panjenengan sedaya saged nampi agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Niku sebab dawuhipun Allah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong sing teko nguri-nguri niku mujudaken rasa syukur dateng ingkang ngrumi ini ingkang nyebabaken kita panjenengan sedaya kenal iman. Jadi iman niku mboten teko ngoten mboten. Mboten kok dugi ngoten nggih mboten. Tapi diwulangaken. Lah sakniki diwulang kali para ulama. Para ulama sakniki nembe nglumpuk dateng Sidoarjo. Peringatan satu abad Nahdlatul Ulama. Mriko mboten benjing. Ampun bar ngeten iki budal mriko. Niku para ulama. Lah para ulama niki menyebar teng pundi-pundi wonten teng Pati, wonten teng Pekalongan, wonten teng Sidoarjo. Lah niku duwe guru. Guru agungipun para ulama naminipun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku gurune para ulama. Nah, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku ngerti iman niki nggih. Niku nggih sebab diwulang ngoten lho. Dadi iman niku mboten kok teko terus ngerti-ngerti iman. Diulang kalian Kiai Asy'ari. Kiai Asy'ari niku diramane diulang syahadat kawitan kali Kiai Asy'ari dipondokaken dateng Kiai Soleh, dateng Kiai Khalil Bangkala. Lah Kiai Asy'ari niku nggih, Kiai Asy'ari ngertos iman niku dipun ulang kalian Kiai Abdul Wahid. Niku makamnya teng Solo Tiga riyo. Mbak Abdul Wahid. Lah Mbak Abdul Wahid niku ngerti iman niku diulang kalian Mbak Abdul Halim teng Boyolali.
Mbak Abdul Halim diulang kalian Mbak Kiai Sufyan teng Tuban. Nah Mbak Sufyan Tuban itu diulang kalian Mbak Jabbar ngelirip ya, ngelirip Tuban Mbak Jabbar. Mbak Jabbar itu diulang kalian Mbak Abdul Rahman Lasem atau Mbak Sam Mbak Sambu. Nah Mbah Sambu niku diulang kalian Mbah Beno Mbah Benowo. Lah Mbah Benowo niku diulang kalian termasuk gurunipun naminipun Syekh Jang Syekh Jangkung murid. Jadi niku lah niki muridipun Kanjeng Sunan Kali Jogo. Nggih termasuk muridipun Jeng Sunan ku Kudus putranipun Sunan Muria. Cek ro dadi iman niku mboten kok terus diserkit ngene mbok. Ana sing mulang. Nah, Jeng Sunan Kali diwulang kali Jeng Sunan Bu Bonang niku. Jeng Sunan Bonang dipun wucal kalian Kanjeng Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Ampel Surabaya dipun wulang kalian Sayyid Ibrahim Asmoro Kondi. Lah Ibrahim Asmoro Kondi diwulang kali Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa ngendikake Syekh Jumadil Kubro. Lah Syekh Jumadil Kubro diwulang kali Sayyid Muhammad teng Pase mriko ujung Aceh. Lu adoh lu zaman rawuh kuburane. Niku sing termasuk ngedekaken kraton Samudra Pasai. Nggih, sing rajane namine Sultan Malikus Saleh, Sultan Malikud Dhoir. Lah niku diwulang kali ramane namine pun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa, daerah Kamboja mriko. Myanmar sak kiwa tengene mriko. Aduh wis ora roh sampean kuburane kadon rono. Lek ziarah aduh larang. Lah Sayyid Ahmad Jalaluddin niku dipun mulang kalian Sayyid Abdul Malik Raja Mongol sing gadah keturunan sing namine Khan niku termasuk Sahrukan. Sayyid Abdul Malik Azmat Khan namine. Nah Sayyid Abdul Malik niki kok dadi Islam diulang kali ramane namine pun Sayyid Alawi Ammil Faqih utawa Faqih Muqaddam. Dan niku diulang kali ramane namine pun Sayyid Muhammad Sayyid Ahmad Sohib Mirba. Lalu diulang kali ramane namine pun Sayyid Ali Kholik Qosam. Sayyid Ali Kholik Qosam diulang kalian namine pun Sayyid Alwi. Sayyid Alwi diulang ramane Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad diulang Sayyid Alwi. Alwi Ba'alawi ini. Nah niki sing ngedunke keturunan Al-Abbas, Asegab. Macam-macam niku. Lah niku diwulang kali Sayyid Abdullah. Sayyid Ubaidillah. Sayyid Ubaidillah diwulang kali ramane namanipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir sing hijrah saking tanah Arab dugi Yaman sebab perang politik antara Bani Hasyim kali Bani Umayyah perang teng mriku. Lah niku dipun wulang kalian Sayyid Isa An-Naqib. Diwulang ramane namanipun Sayyid Muhammad, diwulang ramane Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi ngerti iman, diwulang bapakne namanipun Sayyid Ja'far Shodiq. Sayyid Ja'far Shodiq niku sing paling gelisah ngantos enggak ada selawat asghil wa asghilid dzalimin bidda limin wa akhrijna min bainihim sal konflik politik. Jadi perang politik ini orang nyar-nyaran ke biyan di sana. Nah Sayyid Ja'far Shodiq ini diulang kali Sayyid Bakir Ramane. Sayyid Bakir diulang Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin diulang Sayyidina Hasan Hussein. Sayyidina Hasan Hussein diulang Sayyidina Ali. Nah Sayyidina Ali ini sing diulang langsung mondok datang Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Lha niku mila wong sing mburi-mburi ngeten iki mujudaken matur nuwun sekalian ingkang rumiyin ingkang betahaken iman mula siratal mustaqim niku onten siratal ladzina an'amta alaihim. Dalane wong akeh, nah wong akeh niku ya ngeten iki. Mula akhirnya wong niki urip di zaman yang berbeda be. Beda nek urip zaman Kanjeng Nabi nggih berarti urip teng zaman tahun 600 tumpakane nggih tesih unta tumpakane tesih jaran. Lah nek umat teng zaman niki nopo wong kayen sing sak niki Avanza Pajero panas jopo jero niko. Lalu dong, eh. Mula nek zaman Nabi umatnya zaman awal gitu, sing didahar kurma kali roti mula tesih maem tiga jari sakit wong roti teng mriki soto. Nek mangan soto kok drijit lu yo kocar ka. Acir, demula umatnya Nabi niku dinamis. Nggih, terus berkembang berubah. Zamane saya jangkung, nggih macul. Nggih kale ke kebo, nek pun kebone. Saya jangkung niku midak teng sawah, ngerti-ngerti sak sawah niku pun kesingkal. Niku kebone anu sejang jangkung. Dadi nek kebone saya jangkung niku nglewati sawah, niku bar diliwati niku pun kepacul niku pun rampung disingkal. Saat niki traktor bayar sak jam 200.000 berubah zaman ini lho lho buat Nabi ini berubah gayane zaman sejangkung nunggu zaman perang nggih akhir hayatipun tesih zaman perang antarane pun wong Jawa kali wong Londo wah tesih metu didik bedil zaman sejangkung karo Londo metu didik tembak. Niku mula terus akhirnya zaman kiai-kiai pengen merdeka. Pokoknya itu pengen merdeka, pengen duwe gendera. Mula terus pengen gawe merah putih. Perang yen zaman Mbah Hasyim Asy'ari merah putih. Sakniki pun mboten nyuwun perang mek ngene. Tok ngono ana sing ngeyel ora gelem hormat gendera. Dadi umat Nabi iki zaman beda-beda. Niku mula sampean aja cek ribut. Wah iki zaman Nabi ngene-ngene aja sik, engko tak jelasno nggih. Iro. Dadi kenapa awak dhewe iku dadi Islam? Padahal biyen iki ora Islam. Wong kene iki sing paling gedhe niku Hindu. Lho kok iso dadi Islam? Sing India tetep Hindu. Nggih. Australia Nasrani. Papua Nugini ngono. Ini kene kok iso Islam. Padahal candi-candi bekasnya gede-gede sebab nopo? Ya sebab ketekan para ulama. Lah ulama ya ora sing saiki sing biyen. Sing dikenal kanthi jeneng para wali. Lah niki. Mangkane Indonesia niki enten wong sing kok iso seje dhewe Indonesia niku. Nek teng Eropa niku sing teko niku panglima perang. Naminipun panglima Torik bin Ziyad. Dadi perang iki sik. Sing teko teng Afrika panglima perang. Sing teko teng India pedagang, sedagar dateng Gujarat niku. Tapi dalam catatane awak dhewe, sing teko mrene kok diarani wali. Niki aneh dhewe sak donya iki. Sing liyane sedagar, sing liyane panglima. Ini wali. Wali-wali. Wali iki mulane kakak sing mboten trimo sakniki niku. Oh, wong ngarang, pemene wong NU ngarang. Wong liyane panglima kok wali. Lho, nang kene tak suduhno, kenapa yang datang ke Indonesia itu wali? Sebab wong Indonesia niku agamane Hindu. Hindu niku sing oleh ngurus agama niku nameng Brahmana. Nameng Brahmana tok sing oleh ngurus agama. Sebab itu kasta tertinggi. Raja, kasta kesatria, gak oleh ngomong agama, raja kok ngomong agama.
Terus pegawai kasta Vesia, ora oleh ngomong agama. Pegawai negeri ora oleh ngomong agama. Terus kasta ngisore meneh enten sudra. Sudrane ora oleh ngomong agama, petani, pedagang. Sak sugi-sugihe pedagang, sak sugi-sugihe petani gak oleh ngomong agama. Apa meneh ngisore paria, kastane pengemis, ngisore paria ana copet, kuca, tukang ngentit. Dadi mulo ana sing senengane ngentit bansos iku kuca. Nggih, ngisore enten maling, tapi nek konangan melayu. Namine mleka. Lah ngisore mlekane ana maling tapi nek konangan wani. Begal, namine candala. Candala Jawa. Nah, kasta agama niku Brahmana. Brahmana wis ora wedi apa-apa. Mulane nek ana sing crita Islam disebarno sedagar, niku mboten iso. Pedagang kok nyebarno agama. Wong pedagang niku kasta sudra. Lah mula sing iso ngimbangi Brahmana niku para wali. Dadi para wali niku sing iso ngimbangi Brahmana. Sing ora wedi apa-apa. La khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Lah mula sebab sing nyebarno Islam teng mriki niku kelase kelas wali, mula enak awak dhewe ora wedi ora gampang wedi wong wali. Wong wali niku wis tenan gambare donya niku semerep ngoten lho. Berarti gambare donya niku di mata para wali niku ketok. Lho donya niku gambare pun penisok iki dirui. Sebab napa? Donya niku gambare niku menenten. Dina iki apa sing terjadi, sesuk apa sing kedadian. Niku pun enten gambare, programe enten. Lah programe donya niku nate diunggahi kali Kanjeng Nabi kapan pas Isra Mi'raj. Jadi pas Isra Mi'raj Kanjeng Nabi lu kali Gusti Allah disuduhno. Iki lho hardise donya. Programe donya kotake jero kene iki. Iki godhong tiba jam pira, bocah iki manak tanggal pira, iki kawin tanggal pira ngono niku. Namine kotak gedhe namine Lauhil Mak Mafudzur niku hardisin donya. Nah, wali-wali niku nek pengin nglakoni napa-napa niku ndelok gambare donya. Nggih, download cara wong sakniki. Nggih, buka filenya niku. Wali-wali niku buka file niku buka donya. Carane download niku napa? Tirakat ngeten niki ana sing 3 taun. Ya Allah. Ana sing 3 taun. Ada sing selawi tahun kaya si Abdul Qadir Al-Jilani selawi tahun ya Allah. Lha mulo wali-wali niku download. Mulo weruh isine donya iki ngene iki piye. Sesuk ngene piye wali-wali. Mulo ora wedi apa-apa wis weruh gambare. Lah awak dhewe niku ora weruh gambare wong nek dijak download tu turu lah ya wis kelas ngene. Angger ya Allah. Ngono ya. Lemula nawat dhewe iki wedinan sesuk gegek ramangan niku wali ro sesuk mangan apa wis ketok gambar wong weruh program dunya. Ya Allah. Mulane kelas awak dhewe niku wiritan aja akeh-akeh. Tambah akeh tambah mangkel. Ping siji lur ya Allah sik seneng. Begitu ping 100 ya Allah. Ya ngono bringing. Ya Allah. Alah, suwene. Lha mlaku dhewe niku wali-wali niku weruh. Gambare niku weruh, punan. Mangan wali niku ora wedi wektu ngislamne tanah Jawa niku. Mboten wedi napa-napa. Mula nek menurut wong liya, kocoke wali niku ngawur. Wali ngawur. Mosok Syaikhun ustadzun diceluk kiai. Padahal kiai niku gak menungso tok ana kebo kiai slamet, tombak kiai pleret. Ono kiai niku gak ora kuwatir ketresut. Lho gitu. Wali-wali niku kendel-kendel. Tilmidun muridun san santri ora kuwatir ketresut karo murid apa pendeta mboten. Salat jembah. Jadi sebutan-sebutan niku ora wedi ketelesut persis kaya saiki ora wedi ketelesut
masih yo opo ya diarani Honda nyilih Hondamu kayak ini yo ora apa-apa tuku Aqua metune Ades yo ora apa-apa ojo wangger pompa air mereke sah anyo lha kadang ibu-ibu riyoyo bungkuse kongwan isine renggi rengginah lha ini Indonesia makanya wong-wong niku nek meneliti Islam Indonesia niku ya bingung golek ulama petuke kiai kiai padahal sesuk ketemu kebo kiai salah lama petuk keris kiai pleret iki sing bener sing gedhi iki ana lunga ning gereja ya sembayang lunga ning pura sembayang makanya peneliti-peneliti Islam Indonesia ini ora paham sistemnya wali mesti ngarani Islam Indonesia itu Islam model lah anyar krungu Islam Nusantara musyrik makanya ini orang-orang wong Indonesia makanya dadi yo wong Indonesia pola pandangnya pola pandang Indonesia kok lak paham wali wali ini kok ngerti deh makanya sampai nek ndonga niku nganggo wifi-ne wa wali ila hadratin nabiyil mustofa wa ila jamil anbiya'i wal mursalin wal ulama wa syuhada wa salihin wa ila jami' auliya illa minal masyariq wal maghrib ya fi barriya wa bahri an khusus salatul qadir al jilani wa ila abaina ummahatina masyayikh masyayikhina wa jadad wa jaddatina wa nakhusun la ruhi pak dewa dul fatihah ngono lho iki wae wali ya tak jelas nalon-nalon aja ngantuk ya ngaji kali kula itu jadi tiang nek mboten paham niku dengan tradisi kewalian biyen oh ya mesti nyalah-nyalahno nyalah ora cocok ya apa apa ana tumpengan paham mulek ya tak jelas lho kok sithik ya aja ngantuk nggo kopi mboten wah aku dene panitia ya nyiapno kopi bareng lengge tahun ngarep ana kopi ini ngono aja ya ngopi ngeteh lho di Indonesia ini wali wali-wali ini ngerti carane nggih ngislamno ana innalillahi wa inna ilaihi rajiun ngono ya nameng nganggo kalimat aja lali sangkan paraning dumadi meng ora tak padahal iku kudune innalillahi wa inna ilaihi rajiun aja lali sangkan paraning dumadi. Wong Jawa diulang aja lali sangkan paraning dumadi, wangel diulang carane ngerti carane urip. Wong Jawa senengane nembang, ngene iki dikekno tembang. Nyante wali iki. Ngelingno wong Jawa ben uripe niku sesuk husnul khotimah gekke tembang. Kita soalnya wong Jawa senengane nembang. Wong Jawa niki apa-apa nembang. Lungo-lungo weruh mentok, nembang tok, mentok tak kandhani mentok. Weruh langit ana lintange ya yen ning tawang ana lintang. Cahayu nembang. Lha iki wong Jawa bojo minggat iki nembang. Dang Bali yo Sri nembang ya. Iki opine wong Jawa niku nembang. Lho tekan wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora tumon kula. Tembang silit. Enggak ada. Demok silit kudi kena yo kan kendang jebol. Lha niku nek mboten tiyang Jawa kok enggak ada lho lho nggih. Dadi le momong wong alon ngoten niku nggih. Alus para wali niku. Guru-gurune Sejang yo alon sampe zaman Sejangko. Gek tembang macopat Kang wong urip iku kudu iso maca barang papat jolali barang papat barang papat iku nopo kancane nyawa sing medhun ning alam donya nyawa medhun ning donya manggon jero raga kancane papat sebelah kiwa iblis loro nyasarno sebelah tengen malaikat loro gandol gandoli jin korin kali khafa hafadzoh wong Jawa ora patek paham kali para wali dijenengke sedulur papat limo pancer nah mula pancer ini nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur ki kiwa nek pengen bojo ayu dulur tengen maca ya rahman ya rahim lan nek dulur kiwa ya sunah mata kaji ajiku jaran go ya ngono
do I love you ne. Pengen rusuh nek tengen la haula wala quwata illa billah. Nek dulur kiwa sunah mata kaji ajiku Bandung Bondo. Oso nek pengen sugih sing tengen ya fataku ya rezak salat duha. Nek sing kiwa nggawa pitik jemani munggah gunung ka kawi. Kiwa solo kiwa tengen ndo. Mula kiai kali dukun ni podo, kiai nek tirakate kuat ya dungane mandi, dukun nek tirakate kuat ya dungane mandi golek ipite ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun rata wates ya ketemu podo padange, cuman padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kok kobong, golek ipite ilang ngangge lampu baterai sentolop ya ipite ketemu, ngangge belarak dikendel diobong ipite ya ketemu. Ketemu meng lampune isih utuh blarake entek kok obong ndak bedane nar kali nur ulangan-ulangan wali mulut yang nek mboten paham ulangan Hindu jadi sapa tak apuk lambemu kowe Hindu ki ra ono ulangan ngono kuwi mboten enten lah maca pat kang kawitan menungso celing Mas Kumam bang kemambange nyawa medun ngalam to dunya ae sambut ngapati mitoni nek wis bar Mas Kumambang menungso kesusul tembang mi micil micil niku napa lahir nek micil lanang akeh kowe wedhus loro nek micil wedok akeh kowe wedhus siji nggih lha nek pandu siji setengah ngono mboten nek langel nggih nggih lha nek bar micil tembange kinan kinanti lah cilik-cilik anak esangoni kanti agomo kanti akhlak diki nanti ilmu ragelem ngaji kaplok ngono wayang ngaji kok layangan ketok layangane wayang ngaji kok mancing ya diguang pancinge wayang ngaji kok ngegim banting handphone ngono to mau cilik-cilik niku wayang ngaji kudu dikon ngaji ora ono hak asasi ora gelem ngaji nek nggih kula tempiling wong tuane ra trimo tempiling sisan. Lha nggih kula nggih. Kula TPK, TPA niku penting cili-cili sangoni. Soale nek cili-cili sampean mesakno ora diulang ngaji kono kasihan titenono ki nanti kesusul tembang si sinom bakal dadi cah nom wis mulai gedhe, mulai ndap blek. Ayo. Apa meneh nek wis bar sinom tembange asmara dono wis ketaman asmara wis jatuh cinta taek kucing rasa coklat. Nah iya ana nemeng mah-mah ngono ta yo. Bar asmara dono tembange gambuh bakal jumbuh lanang wedok bangun rumah tangga laki rabi bonan. Nek bar rabi tembange dandangku gula ketemu dandang ya uripe pahit ketemu gula le lagi nek entuk bojo bagus ganteng ya entuk gula. Lah entuk bojo wis rupane elek senengane ngramal togel lha pahit oleh dandang. Merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah nek wis bar dandang gula tembange dur durma wayahe berdharma bakti. Pokoke mulane nek wong rabi dinehi gedang. Uripa kaya gedang ditebang ping 50 buntet nek rung metu wae ora bakal mati kuwi gedang mulo durma wayahe berdharma bakti duwe bondo dharma bakti bondo duwe ilmu dharma bakti ilmu duwe tenaga dharma bakti tenaga lah nek wis bar ngoten niku nopo tembange pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis linu untu wis protol mripat wis lamur iki nang mungkur nang mlebu masjid rake tang setahun pisan riyo riyo yo nggih sing nom-noman sinome ndablek tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing lha kuwi pangkur wayahe mungkur wayahe kembali ke jalan kehidupan yang benar sing tato garuda kok wis dadi emprit lha iki wayahe mungkur nggih sing maune nguberbal sedina ping 5 becah saiki nguberputune ra gelem adus melet meh meh iki pangkur nang mungkur kuwi nang rupo meje nggih pangkur kok ora nang mungkur kesusul megat ro copot rogo sak sukma nikmat
mati kullu nafsin dha'iqatul maut idza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Gak iso maju untuk mati. Terakhir tembangnya pucung menungso iki meng dipocong sluku-sluku bathok lebokke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge bu yo siap-siap mlebu lawang ciyut. Loh, petuk malaikat mung karena kir ditakon merebuka Allahu Rabbi Allah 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 Allah. Malaikat mungkar nakir muamuk goblok diulang Allah metune Allah tawapuk pawak jari malaikat roke ojo kang ditahan lho kok ojo piye muni Allah we Allah iya ilat pati orang duwe alibak tak duwe hono coroko. Nah wis gelem belajar rum wis sinau iki lho catetanku ana anggere ana pengajian ta teko iki wis sinau lho iki lho tapi catetane kok turu ora apa-apa ngaji nek melek ya ngaji matane nek ngrungokno ngaji kuping nek turu ngene iki bokonge sing ngaji le ya wis ngono bokonge mlebu swarga eh bokong tok ya Allah. Lha mula sampeyan ngeten iki niatono sinau niatono belajar sak waya-waya mati nih wong belajar niku mati di ngapura Gusti Allah mula ngaji iki mas yo turu-turu wae. Sing penting aja lunga ben bokonge kecatet bokong ngaji. Lha kaya itu mati nih wong belajar mula sampeyan ono ngaji ning nggih teko senajan tu turu sesuk dihisap kabeh bokonge ono bokong ngaji. Ngaji syukur-syukur nek ana toreko nggih nek ana toreko sampean melu kondo karo kiai kiai kula pengin belajar nyebut asmane Allah teng toreko ya kena kula ajeng diat kiai ya terus begitu ajeng diat lho macane ping pinten kiai ping 1000 lho boten kuat kiai kok kata sangat lah iya pancen ngono boten kiat kiai kula kuwate paling sedasa lah sing 980 sapa nggih panjenengan. Lho kok aku? Lah panjenengan kan sopir, kula kan penumpang, sing penting numpak untuk turu engko tekan nggon. Lah akhire nggih ya ini ya kudu gelem nampa. Ya wis aku sing ngenteni. Engko lak diulang, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko lak diulang suwe-suwe lak iso. Ya Allah terus tangane diulang nyekel tasbih. Ya Allah supaya iso nyebut asmane Gusti Allah ndak sih diketik-ketik supaya nyebut asmane Allah. Lha engko nek wis diulang nyebut asmane Allah, tangan kecekel barang panas masa Allah. Ndak kecedut subhanallah, pecak kelek masa Allah. Lha Allah kan wis disebut iku latihan to nek Allah ya Allah. Sampai moto delok pitik munggah masjid alhamdulillah ya Allah pintere pitik munggah masjid urung nelek. Begitu nelek jerot, alhamdulillah santriku iso praktek toharoh resiki telek kondur mas masjid lu enak dan ini lalu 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 ya Allah ya Allah dan ini tadi sawaya-waya mati kecatet mati sing dilebu nopo catetan yang belajar di Ngapura Gusti Allah dan ini ragam sinau belas ngaji mau merebuka he merebuka he iki ha he ha he canggah gulune langsung melet ngene canggah gulune nggih langsung dadi wareng wedi delok akhirat cemplung nang neraka plung cuthuk nang jero neraka arep mati diangkat ben urip meneh gantung kaya siwur kiwil-kiwil cukupi modal madil keterangan bodol gwecek ajur mumur kaya ketebogo bosok mulu pangkati menungso anak bapak simbah buyut canggah pareng udeg udeg gantung siwur tarangan bodol ketebok bo bosok ayo ini ku wali sih gawe orang kok ulangannya wong Hindu boleh ini wali sih gawe ini mulu bareng wis dadi kali poro wali ya sih gakno wong lagune dadi gakno gamel gamelan selindro pelok sing mau cek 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 tang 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 diganti selindro pelok nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 kum nang ning nang nong uripmu yo nang kene yo nong ko no yo kadang nang kene apik kadang nong kono elek yo kadang ngaji kadang nyolong pi
Dene ngene iki ya uripe ya kadang apik kadang elek, ya nang kene ya nang ngono. Kadang nang kene nabo terbang, kadang nang kono nabo bokong ya uripe ngono ya. Biasa kadang nang kene ngaji, kadang nang kono ngreketi galeng, galengan ngono uripe. Nang ning nang nang ya nang kene ya nang kono, kadang nang kene apik kadang nang kono elek, nang ning nang no. Dandang Gung, ayo dandang balik nang Sang Hyang Agung, gek dandang balik oh nang Gusti Allah. Wong pati mboten paham. Milo akhir nang ning nang nong nang ning nang nong, adang tak adang tak. Nang ning nang nong adang tak adang tak. Anten ngaten niku. Wong e ono ngono ku yo. Nang ning nang nong adang tak lutuk lutuk. Yo elek. Nggih enten mboten. Ya ora apa-apa wis sing ngono ya. Ora iso omong kulo. Wah, akhire begitu bar diklumpukno kalih para wali, jek para wali dijak mangan, soalé wong Jawa niku mangan ora mangan bum. Kumpul kaya imangan tumpeng cempret kabeh tangane, wijiane tiga. Wijian siji isine kembang mawar, wijian kalih isine kembang kenongo, wijian tiga isine kembang kan kantil. Mula mawar kenongo kantil, uripmu ki mawarno warno kenongono kenongene, ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Kuwi ulane wali lho ngoten iku tok ulange mboten kok dalil-dalil sik ngono nggih mboten. Oke. Lho ngoten iku diterusaken sampai saniki ulangan-ulangan sederhana. Sampai akhirnya kabeh diulang iso duwe negara, akhirnya wali sing mulang wong duwe negara Demak, duwe negara Pajang, duwe negara Jipang, duwe negara Mataram ngangkat pemimpin. Lah engko nek pemimpine ra cocok karo aturan, niku diparingi lagu gundul-gundul pacul ngono ta. Gundul-gundul pacul jolo gembele. Nyunggi-nyunggi wakul-kul gembelengan wakul glimpang sekane tadi sak latar wakul glimpang sekane tadi sak gundul niku sirah endas niku gundul. Nah gundul sirah niku duwe barang papat meripat irung lambeku kuping meripat go delok rakyat kuping go ngrungok nora ya lambe go nuturi rakyat irung go ngambus penderitaan rakyat. Barang papat kok ucul, barang papat pacul, barang papat iki kok ucul mripat ra weruh rakyat kuping ra krungu budhek irung wis ra kambus lambe ra iso ngomong sing apik gundule kok papat kok ucul gundule gembe lengan ya kemlinti ngene lan nyunggi amanahe rakyat kok gembelengan wakule nglim nglimpang amanahe kocar ka aja lu ngono ayo ngono iki sing calon-calon pemimpin calon-calon anggota DPR ngene lho ngono yo ngono iso lha iku carane wali mbiyen del-del bacel cel gembelengan iki wakil-wakil mulai sesek ana pemimpin kok rada gek mingsle ngono oh nyanyine gundul-gundul pacul coba unek no Fir'un ngawur hai kowe seniman sing pinter ngono aja kaya pamflet pemimpin malah pau nek Fir'un ngawur aja ngono sesuk meneh Kang nah wis aja dipakas terus tonggoku gak enak aku lha kan aluse wong di ngiyen dengan demikian mula masya Allah akhirnya temoto wong Jawa temoto lha nek mboten di ngoten ki apa wong Jawa iso nurut mboten wong Jawa niku wis pinter sadurunge ketekan wa wali agama wis duwe tahun 600 sing Kanjeng Nabi mimpin neng kono mriki berdiri kerajaan Mataram bangun Borobudur bangun Prambanan tahun 400-300 tahun saat jaringnya Kanjeng Nabi lahir teng Malang pun enten kerajaan Kanjuruhan teng Jawa Barat pun enten kerajaan Tarumanegara tahun 300 teng Kalimantan pun enten kerajaan Kutai Kartanegara
negara pun dadi mriki. Terus mriki diceritani swarga ngono kuwi ora patek tertarik wong mriki. Critani swarga banyune milih ngono wong kene. Pala kene betina banjir kang ngono. Kayeng kelepi. Mulane ora ning crita pengislamane wong Jawa nganggo crita swarga. Mutine enten. Kenapa di dalam sejarah para wali tidak ada cerita mengislamkan dengan cerita manggu banyu? Mungkin ini gudangnya banyu. Diceritani swarga, wowohane akeh. Wong mriki ora pati seneng, wong mriki wowohan kathah. Teng Arab niku paling delima ruman nggih kurma, mriki kesemek, duwet, jambu. Oh jambu itu jambu Dresono. Teng jambu Citra akeh lulu. Wah akeh. Teng mriku diceritani sone swarga bojone akeh wong kayen mumet. Jo meneh akeh wong bojo siji mumet ndas. Lah itu makanya kita tidak bisa tidak pernah lihat kok ora ana ya cerita wali pengislaman lho cerita lho. Sing ngono kok cerita sekti-sekti tok. Karena brahmana niku sekti dadi kudu imbang ngene iki. Ngene iki lho. Kudu imbang. Mboten nenten cerita. Ngombe susu swarga. Kene pate seneng susu wong kene. Lha iki kaya ngene iki kenapa? Sekarang banyak sekali digugat cerita wali iki. Wali kok kuburane akeh. Wong ora paham. Nek kuburan siji dibongkar kali wong mojo. Wah, ngono wong mojo wong Hindu niku ora oleh ngubur. Oh, wong mati niku dia. Ya bang, di kuburan siji konangan ya, digedhok ya bang, ngono ngene, Pak. Nggih. Lho, ngoten-ngoten niku sampeyan kudu paham. Saiki lak sampeyan ngubur nang omahe dhewe gak apa-apa. Wong pancene zamane wis zaman merdeka. Lah zaman semonten, lho ngubur wong ya gak oleh wong-wong iku usume diku. Apa dia? Diobong. Sedane tiyang-tiyang Hindu niku diobong. Sedane wong Islam diku. Kubur tanah milik Majapahit. Nek tanah Majapahit tinggu kubur wong ya gak oleh. Ngono lho Kang. Mbok ilmiah titik ya. Lha piye? Entar piye iki jen para wali niku? Mboten umum. Nggih, para wali niku ya mboten umum. Musekti-sekti. Mila kita panjenengan sedaya alhamdulillah sing teko mrene niku para wali. Lenge umojo pahit niku sampo to po. Nek mboten sing teko wali dipun bubar. Mojo pahit niku penguasa 2/3 dunia. Kerajaan terbesar di Asia niku mojo pahit ya teman-teman. Satu-satunya negara di dunia sing saged ngalahaken Mongolia niku namanya kerajaan Jawa jenenge Singo. Sari Eropa diobrak-abrik sing diobrak-abrik Mongol, Arab diobrak-abrik Mongol, Cina diobrak-abrik Mongol, teko mriki utusane dikethok kupinge karo wong Singa, kari menci tok kupinge ngono saking kuwate kraton Singa Sari. Urung tau kalah perang laut niku. Lho, dadi aja mbok kira Mbah Putune Mbah Buyute dhewe lho wong cemen-cemen ngono mboten. Kuat dong bedil diajar ke bambu runcing entek kok. Loh, ngono juk kaget. Mulane bangsane dhewe dina iki wong Cina kurang pangan, duweke akeh panganane ku kurang. Wong Inggris duweke akeh panganane ku kurang. Saiki niku wong Eropa katuwen kabeh sampai ngobong kayu maneh gara-gara supply gas diputus kalian Rusia, apa yo ini wong bengi guyu-guyu ini ka wong Indonesia ta ono. Ngene pengajian ngene ya mbek ya ngene lho. Kayem menurut paling ayem wong Indonesia. Jadi hari ini dan hari ini Indonesia bisa membuktikan karena berawal dari perjuangane para wali. Apa yang bisa dibuktikan oleh Indonesia? Satu yang negara lain harus mengakui kehebatan Islam Indonesia. Sak mantune Kanjeng Nabi, sedane Nabi, Islam budal teng Eropa dipimpin Tariq bin Ziyad, budal teng Afrika dipimpin sahabat Salman, budal teng Cina dipimpin sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, berangkat teng Rusia teng pundi-pundi disebar Islam.
tapi sing teng Afrika macet boten patek mlaku, sing teng Rusia macet boten mlaku, sing teng Eropa Islam berhenti, yang ke Cina Islam tidak bisa berkembang, tapi yang ke Indonesia Islam berubah menjadi kekuatan Muslim terbesar terkuat di dunia, ada di Indonesia. Loh, ini rasa sembrono loh sampean. Masjid paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh. Oh, nota haji kok antriannya sampai 50 tahun nih ke Indonesia. Duh. Wong ngapal Quran paling akeh Indonesia, wong sembahyang paling akeh Indonesia, wong Islam sing kerudungan paling akeh Indonesia. Duh, hari ini mangkane wong kono-kono rene. Dan di hadis satu abad Nahdlatul Ulama, seluruh tokoh-tokoh muslim dunia pengen teko, pengen roh, kok iso Indonesia iki mbiyen piye, wong negeri yang jauh, wonge cilik-cilik, pesek-pesek, kok bisa menghasilkan kekuatan muslim yang begitu kuat, dan satu organisasi mampu diikuti oleh hampir 120 juta orang itu ada di Indonesia. Kok iso? Ayo, Saudi, negara manapun nguripi wong Islam niku abot. Wong sembahyang niku imame dibayar. Lho, wong azan dibayar. Wong komat dibayar. Khutbah Jumat dibayar. Lah teng mriki niku imam masjid malah bayar ngopeni listrik, ngopeni opo. Lah itu ada di Indonesia. Kok iso ngopeni agama lho sing ditokno mentaun untuk menjaga dan merawat agamane lho kok iso. Saiki begini iki lho nglumpukno. Tamune se jangkung semene akeh iki lho. Iki nek diitung entek kedue piro iki? Sewa son pinten? Leng kita mangane piro? Pasar yang terlibat piro? Wong dodol banyu payu, dodol nopo mawon, Pak? Payu. Pajeng sedaya niki lho dodol anggur payu lho. Kelengkeng payu. Larutan penyegar payu. Mun tak kekno bansel mawon yo. Iki larutan penyegar. Kulo rada mangkel iki larutan penyegar. Minuman suudon. Rumang samu kiai iki panas dalam. Lah. Hari ini nih, ya Allah, mana ada negara Islam dengan cara kayak gini nih gitu. Betapa wong Islam Indonesia ini merawat kehidupan agamane, mboten umum. Mulutan ngumpul no wong sak menuake. Coba sampe nek mulutan yo apa sing mboten terlibat? Bakul slayer payu, bakul spanduk payu, sampai bakul gagang pancing bulu payu. Nek wis selawatan karo ngene-ngene. Nek sing rawuh Habib Syekh kain putih, Pak, payu. Lho nggih, nek sing teko kok rawuh kok mafia selawat kain ireng, Pak, payu. Nek kain putih Habib Syekh, ya na na ya na na. Ngono. Nek sing mafia selawat segala ada dalam hidupmu, jos. Lha iki nek nang Indonesia betumon sampean ngono ora enak. Lho. Betapa wong Indonesia. Tekan iso wong mati niki lho. Ono wong mati. Niku sik iso ngenehi mangan tanggone niku. Dadi wong Indonesia niku ora mek dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit niku sik iso sedekah. Lha iku ciri-cirine wong takwa niku lak iso nginfakno. Dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit, fisarro iwadzorro ini bisa lu ngono kok iso wong tambah sempit-sempit kok utang-utang ndak boleh ngono sing mati ora ono utang haram becere sapa nglaino kowe utang ora ndeng kita leng iki anak bekti nang wong tuwa ndongakno tahlilan utang ora oleh jere sapa nyekolahno kowe utang ngawur ae SPP sampe direwangno utang-utang tangga bayari nganggo tandur piye
Nggih mboten. Lho, mulane ngomong lho, keto enak. Iya bener iku, heeh bener. Ono ibuke wong tuane mati, ojo ngasih utang tangga ora oleh, memberatkan. Mana kowe lho utang piye? Ora iso bayar SPP diutangno, bayar tandur lho. Bayar drep lho piye kok sik gak trimo. Iku ngono. Akal iki dienggo bolak-balik. Ya. Lho iso nglumpuk. Engko 40 dina nglumpuk maneh, 100 dina kol setahun ziarah. Lho kene wis ziarah lho sampean delok indahnya Islam Indonesia niku. Bis pariwisata apa? Payu coba wong wingi kok corona. Ora ana wong ziarah. Bis pariwisata prei tutup. Iku kene. Engko nek teng makam ngoten iku apa tumon? Kabeh payu. Sejangkung ini lho, sing ra payu apa? Dodol kathok payu lho, dodol serak klambi kaos payu. Payu kabeh sampe copet iki lho iso urip ning makame sejangkung. Semen. Lho niku nek gawe Islam Indonesia metu mon semen ngene lho. Merawat kehidupan koyo ngene. Lho engko ning makam ngono sing teko sak wis la ilaha illallah. La ilaha illallah niki rum rampung rombongan sebelah teko sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad niku rukune kaya ngene lho ora ono gentenan kang ngene ora ono sebelah ono teko meneh ila kadrotin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam patika yo ora ono sing fasih ora ono ngono coba ngene. Orang sing ibadah Allah, rijal Allah, aghithuna li ajlillah, gunu'au lana lillah, sanakza ifadlillah. Orang sing ngawiti ingsun, rukun kaya ngatur ilah. Itu betapa setiap tahun, setiap bulan. Wong Islam iki hidup sing wali kabeh iki sing gawe biyen. Ana mulut-mulutan, ana rejep-rejepan, ana ruah-ruahan, ana macam-macam dan tidak merubah. Engko ruah engko dolong ka sadranan, nggih ta? Sadranan, soalnya wong biyen ning sadurunge Islam teko. Nggih, iki lak critane iki dadi cerita. Sampeyan nek bab ngono iki mboten kaget. Wong Jawa niku biyen nggih nek ngundang Mbah Buyute niku Danghyang. Dadi wong Jawa niku nek Mbah Buyute kuwi Danghyang ngoten niku. Nek kedawan dadi wudhurine tok dadi eyang, yang nek Danghyang kedawan yang nek mleset dadi danyang Jawa. Ora kok setan mboten. Nek wong Arab kan Syekh suyuh nek uwane akeh saiban ngoten niku. Lha nek wong Jawa Danghyang. Lah apa-apa iku ditakokno nang Danghyange yang sesuk iki nek nandur pari kapan enake? Nandur anak lahir apa anak mantu kapan? Sedaya sing ditakokaken para Danghyang niku namine dawuh ingkang dipun pundi pundi diestokno tenan. Mula para Danghyang diarani pepun pepunden, omae diarani pun punden niku basa Jawa. Sampeyan wis ora kenal basa Jawa mulane kabeh dilokno musyrik wae. Lah kok anak putu niku budal merantau wong panganane entek, ngrantau rono, rantau rono. Lah kepengin mulih, pengin mulih gawakno oleh-oleh. Setahun pisan mulih, mengkene sing urip ya digakno oleh-oleh, sing pun mati disembayang. Sembayangi tekane anak putu ngoleh-olehi sing urip nyembayangi sing mati terutama nek nyembayangi sing mati upacarane namine srodo. Sebab upacarane srodo mulo diarani nyat nyadran luluka. Nggih diarani nyadran srodo nyat nyadran. Lah engko nek nyadran nang kuburan Mbah Murung mati sing urip. Mengurung, meng pindah saka jagat cilik ning jagat gedhe. Mula merui kaki danyang ini, danyang terus digakno panganan. Nah, Islam ya padha, aja lali mbah buyutmu. Wal ladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Lah, terus wong Islam luwih gampang
tiliki sebabane ana kubura, kuburane fazuruha, engko teng kuburan dikandani urung mati, sek urip bal ahyaun inda rabbihim sek urip. Nggih, mula ila ruhi ila hadra hadrati. Nah wong Islam ya padha nek ana wong mati gak ana panganan sing akeh. Ning aja digelek kuburane supaya dadi ganjaran panganan dhewe. Mula akhire jenenge sedekah. Nah akhire srodo nyadran klebon istilah sedekah. Mula ana istilah sedekahan kenek wong Jawa jenenge sedekah. Sedekahan berhubung sing disedekahi niku ana ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Lah kiyaine anggere ana panganan teko dongane Allahumma barik lana, burak barik, mula ana sing ngarani panganan teko nyadran lan jenenge barian. Angel man. Lah lunga ngoten niku terus diklumpukno niku pinten nilai ekonominya. Luar biasa ngumpul kabeh niku wali yang membuat ikatane wong Islam niku kuat sing maune ndongone ijen sinarane bar waqtasimu bihablillah jami'a wa la tafarraqu akhire kiyaine tok sing ndonga liyane amin ngene wis kepekelen amin kiyaine wis paham alhamdulillahi rabbil alamin. Begitu ya ngidungane tambah akeh dijak teng alun-alun Pati jenengane Pati Istigo sah kubro. Lah wis tekan Pati apa sing ora payu coba kompor payu. Ayo angkot payu, odong-odong payu, sepur-sepuran payu. Nilai ekonomi dari gerakan agama terkuat hari ini ada di Indo. Indonesia, mulo ojo kaget Islam terkuat di Indonesia tur karena kita sering kumpul, agama menyatukan, ono wong mati yo kumpul, lahir kumpul, selawatan kumpul, kodo wong kumpul. Hari ini Indonesia punya prestasi dunia. Apa prestasinya? Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Iki lho, prestasine wong donya. Mulane Indonesia iki paling nyantek lho kopi. Oh, ten kula mboten njaluk kopi semen. Sing niku lho maksude niku. Lah niki. Nah itu semua dari perjuangan para wali. Kenapa begitu kuat? Karena para wali menghadapi wong Indonesia sing wis pinter, makanya melahirkan ilmu yang luar biasa. Ilmu ne wong pinter. Lho ngono. Perjuangan zaman Sunan Ampel, nggih. Zaman Sunan Ampel wong Islam nggih si tambah akeh. Akhire wong Islam tambah akeh, melu Majapahit wong zaman Kraton Majapahit. Para wali pengen ngerti endi sing Islam, endi sing sing ora. Mula ngutus naminipun Raden Husain kengken ngabdi teng Majapahit. Nek ana wong teko ditakoni carane mbedakno, digekke tembang lir ilir tandur sumilir tak ijo royo tak senggo kemanten. Nek ana wong teko takoni, lho Kang, are neng ndi? Ajeng ngawulo dateng Majapahit. Lah kowe kok ngawulo rene, iki tandurmu sing mbok tinggal piye? Tandurku lho pun ijo royo. Kowe Islam gele benteng tengen. Nek sing urung Islam tandurmu piye? Patok wereng iki wae. Lha iki simbol biyen niku lir-lir niku simbol. Raden Husain bagian niku niliki wong sing akhire dadi adipati Terung. Ana wong teko takoni meneh. Lah piye kok rene iki? Nggawa ulah-ulah blimbing ora? Mboten enten. Udah sakit menek lunyu nih polo Islam. Nih sing ra Islam memblimbingmu ya. Wah telas baru codot lu ra Islam lu. Wah tadi sampai benteng tengen benteng ki wondi lah
Mojopahit diserang kalian Kediri Ratu Girindrawardhana. Begitu pun jelas benteng kiwa benteng kiri, saking mriki ngirim pasukan nyerang Mojopahit sing minangka bapakipun. Napa mboten bapakipun Raden Fatah, tapi mungsuhipun Brawijaya Lima. Terjadi perang besar di sana. Sebagian besar sedo dikubur teng Troloyo Trowulan Mojokerto. Niku nggih niku laskar jihad pertama niku mriku. Duh. Makanya banyak sekali tinggalan-tinggalan. Ini dulu ono sing teng mriku. Jadi sistem perjuangannya para wali macam-macam karena sing dihadapi ini negara kuat. Nek Islam mlebu teng Afrika menenteng niku negara sik goblok bodho-bodho zaman semanten. Teng Eropa dengan pasukan perang tawur ngono pemikirannya masuk. Nek kene dadi mau nopo-nopo enten. Diajak ngomong agama wis di agama. Dijak ngomong politik pun duwe kitab negara Kertagama. Dijak ngomong bagaimana membangun masyarakat sing sae duwe kitab Sutasoma. Diajak ngomong lembaga pendidikan, gak ada Universitas Nalanda, universitas terbesar di Asia waktu ini. Niku jadi pun komplit bangsa niki. Mulo alhamdulillah kita panjenengan sedoyo niki kenal Islam diwiwiti kali para wali. Lah mila kita panjenengan sedoyo ngeten-ngeten iki lak ngelingaken betapa jasanipun para wali termasuk jasanipun Syekh Jang Jangkung. Ini pun sampean Fatihai bendino Mbah Syekh Jangkung Patekah. Ini mau nopo. Ini sampean pengen rono ini makam. Ini ya kan. Nah kalau terus-terus begini akhirnya aku sampean yang gini. Wong Jeporo meriki, wong Ndindi meriki. Akhirnya sampean kangen karo tanah Jangkung. Sing kene terus aku ziarah Surabaya kangen karo makame Sunan Ampel. Bar saking mriki ziarah dateng Cirebon rindu dengan tanah Cirebon. Nek pengen ziarah ning Mbah Buyute malih teng Jogja, teng gene Turgu Merapi niku Mbah Buyute wali songo pun mantun kula garap dalane entek 1.5 miliar. Maune angel niku iki nipun iso niku saya Jumatil Kubro setunggal teng Jogja niku. Niku mbahne Sunan Ampel. Nah akhirnya terjadi proses merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan. Sing anyar-anyar sekitar situ Gus Dur diziarahi teng Jombang. Akhirnya wong Pati kangen tanah Jombang. Wong Pati iso kangen tanah Cirebon. Wong Pati iso kangen kali tanah Bangkalan. Setiap tanah-tanah yang dirindukan akan menghasilkan kecintaan pada tanah-tanah itu. Inilah bibit utama cinta pada tanah air. Mulane ora ono teroris mesti ora seneng ziarahku kubur. Karena apa? Tidak ada tanah yang ditakuti. Wong Pati kon ngebom Surabaya wedi karo Sunan Ampel. Kon ngebom Jombang wedi karo Gus Dur. Mulane teroris sing ngebom niku rata-rata hampir 100% ora seneng ziarah. Lungu-lungu mulane Pak Polisi niku sampeyan nek kepengin delok wong sing aneh-aneh iku mesti ora seneng ziarah. Ngono. Tur para wali niku ya ngatur apik. Supaya wong nek nyekel agama niku mboten metiti, kuwi diatur. Wong nek wis nyekel agama kan ora ono lawane wong atas namane pangeran. Lah wong nek nyekel agama niku ono sing sekti ono sing kurang sekti. Kaya kula ngeten iki kulone ora patek sekti. Nyekel mic ngene iki mboten sekti. Soale iso diprotes. Pun rampung Gus wis bengi ngene iki saged. Lho enten niku iki tiyang niku. Nek pun nyekel mic mboten iso diprotes niku sinten? Khotib. Wong wis khotbah Jumat ora ono wong wani. Nah wis nyekel mic ittaqallahu ora ono wong wani. Lah mulane supaya khotib-khotib niku ora ngawur, cekeli tongkat karo kongkon maca. Akhirnya wong nyekel tongkat karo maca ya santun. Ittaqallahu. Ittaqallahu ngene-ngene tongkate guling. Lah mulane wong-wong sing tekel ittaqallahu. Begitu tongkate ra ono, Saudara Jokowi ya ngono akhire. Mulane sing galak-galak niku delok awatane lah mesti ra ono tongkate. Ngono. Lho, awal dari sederhana, simbol-simbol sederhana lho.
Jadi saiki Islam nang Indonesia koyo ngene iki, ya Allah, kita nikmati bener-bener menjadi orang Islam di dunia yang paling nyaman hari ini ya. Islami wong Indonesia. Begenten sembahyang telat dinteni. Nek orang Indonesia neneng mestine duhur 11:30 ngenteni awak dhewe sampai 2:30. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urung teko enteni meneh. Robbana ya Robbana. Urung teko ya pujian. Bareng ngono ana teko siji krepyak-krepyak ning masjid. Dinteni alhamdulillah wis do wudu. Begitu bar wudu ora mlebu masjid ternyata udut rokokan ngene. Kiai ini mangkel ya tombo ati, wis pegel ya nambani atine dhewe. Sampai ping 5 kok urung mlebu, baru kiai ini ambekan gede. Diuruki anjang, anjang. Apa tumon sampean ngoten niku nek gak teng Indo? Nih sepurang neng, sing liyane langsung saya kepuntal-puntal kayaknya bang tua-tua nyanti Allah Allah Akbar. Jadi mekanisme ini kisim bian poro wali ini gue mulu nadiwi ini gue nyaman lo joko atin. Ini semua dulu yang buat yang memformulasi adalah poro wali kekasih Gusti Allah. Mula ana wong-wong sakniki niki suwe-suwe niku ya nyonto gayane para wali maune tumpeng emoh. Saiki sego kotak ya suwe-suwe gelem lho. Ayo mulai. Mulai gelem. Solawatan terbangan emoh. Sakniki alat musik organ ya gelem. Nek ora go lambe tum dem dum dem dum jenenge nasib gelem kabeh. Biyen suwo emoh saiki rukyah ya wis gelem lho kok suwe-suwe ngke biyen ziarah kubur emoh saiki birul waliden gelem yasinan emoh kafian gelem lho pokoke wis padha suwe-suwe pun to tenang mawon biyen ra ketunan saiki do gelem ketunan padha ngke biyen pon wage kliwon emoh. Saiki nek nang pasar pon wage kliwon yo gelem duwe mlano lumun malu. Aji men paman men. Ojo was dengan Islam yang ada di sini sebab yen pengembangnya para wali. Wali itu setingkat di atas fuqaha. Lho. Dadi alali fakih sik dimaca kitab wali wis download. Dadi aman mlano nggih. Amma ba'du. Lho niki durung mulai ngaji kula. Iki kek muka dimah iki kek pembukaan. Lho kiai iki nek ngaji lek enten amma ba'du ngoten. Kula wau pun amma ba'du to, Rek. Lah niki lagi kek pembukaan. Durung rampung. Kek urung mulai niki, tenang mawon. Lho iki lagi jelasno tentang para wali. Kula dereng jelasno se jangkung, dereng jelasno napa-napa. Jam pira niki? Lha kok ndi lho iki sajane iki kepengin rada suwe. Lho nek dinteni teng satu abad NU ditepo. Membu ngeri iki lho. Nyensuk kapan-kapan tak terusno meneh nggih. Kok kapan tak terusno nggih. Tenang yakin kula, kula janji kowe. Lha niku isi sampe kok ngepasi satu abad NU niku lho. Nek kula niku kernet kok teng NU niku lho. Kabeh wong tak jak numpak, ayo numpak. Lah kene penumpange numpak kernete ra eneng kan goleki yo. Endi kernet iki jangan kan keliru bes ngono kan repot. Oke, ini gua gue. Lah kehidupan saya jangkung masya Allah luar biasa. Mengikuti Sunan Kalijogo, mengikuti Sunan Kudus. Torekoe, dereng tak jelasno torekoe saya jangkung mangkene. Namine pun torekoh Maulamatiyah. Niku torekoe wong antik-antik. Nek model anyar iki senengane turu masjid nek ora sembayang. Ora iki toreko Maulamatiyah iki sembayange ngenteni ra eneng wong. Lah engko nek wis konangan kok ono kok gelem sembayang, nggowo botol arak cek dikira tukang mendem kuat ora ati iki dilokno wong ning sakjane awak dhewe iki nglakoni
Abek. Saiki wong dhewe ora kuat, jongko elek langsung sembayang ngarep dhewe. Allah. Nek utare kok malah sesuk meneh kapan-kapan tak jelasno. Wis muga-muga sedaya barokah. Nggih ya, entuk barokah para wali niku insyaallah. Kula tak terus iki barengi terus teng Sidoarjo. Nggih wong kernet kok ora entuk. Wis muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat lan kita panjenengan sedaya nggih binaringan husnul khatimah. Al-Fatihah. Ayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minan na'imin minan syakirin hamdan yuwafini 'amalan kafi'un mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sulthanik. Allahumma aftah lana futuhal 'arifin bi hikmatika wa ansur lana 'arafatak. Wa dhakkirna wa nasina hadzal dhikra bi ridhaka ya Allah. Ya Allah. Wa bi 'aqli rabbana in askanta min dhurriyyati bi wadin ghairi dhi zarin dhikal muharram. ربنا لي يقيم الصلاة فجعل عبيدا من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات المشكورة جعل أولادنا ذرياتنا تلان على المال الخير اللي بعد من اسم القيامة من إيمان لأبائنا أمهاتنا من الشيخ من شيخنا وجداد وجداتنا وسنكم شجعكم وجمع أصول ما فرس ما وفر لهم وارحمهم عبر ما فانهم الله متأخرنا جل متمنى لهم اللهم اجعل قبر متمرد الجنان اللهم اجعل متفرد جميع القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله بأقل الله إلى جلال ربك راضية مرضية فادخلي في عبادة وادخلي جنة اللهم سلمنا على المسلمين وعافنا على المسلمين وقيا ومشاهد الناس بدنا دين اللهم اجعل البدن بدن زاد من المطمئنة يا الله بلد طيبة رب غفور ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.